Oke, bikin spesial hormati kanggo ibu aja sekeluarga. Kasih kanggo tamu dan semua aja. Kanggo Nong Sandini, kanggo Mama Kalista, Mama Opi. Spesial khususnya kanggo Kang Agus Sina Korea. Majikan wis kepalang demen sampeyan yen beli kelakon bisa edan awal kering gue kurang banget pikiran pusing yen wis Singa Korea, Kang Agus singanan Korea, Kang Agus singanan Korea, Kang Agus singanan Korea, Kang Agus singanan Korea. Duwe nomor lancam apa Kang Agus sampai pula ora berdaya. Sedeman ning kakang
Banyumuruk, bos Banyumuruk, bos Banyumuruk, bos Banyumuruk, bos Banyumuruk, bos Banyumuruk, bos Banyumuruk, sing paling sayang bos Banyumuruk, bos Banyumuruk, bos Banyumuruk, sing paling eman bos Banyumuruk terus, bos Banyumuruk, bos Banyumuruk, bos Banyumuruk, bos Banyumuruk, bos Banyumuruk, wong sing paling sayang bos Banyumuruk, bos Banyumuruk, bos Banyumuruk, bos Banyumuruk, wong sing paling eman bos Banyumuruk sayang, bos Banyumuruk, bos Banyumuruk sayang, bos Banyumuruk, bos Banyumuruk, bos Banyumuruk, bos Banyumuruk sayang, bos Banyumuruk, bos Banyumuruk, bos Banyumuruk, bos Banyumuruk, bos Banyumuruk, langsung di